saking bungkus. Duh Koko Prabu. Dereng mantra-mantra gawi lebeting swasana praja Ngastina. Jebul kasusul satunggaling perkawis ingkang adamel samaring manah. Saking petang kula winatawis sangen Candra Ripaduka Kanjeng Ratu Kunti Anggerbini ingkang kaping 3-ipun nanging wonten sloga ingkang beneh kaliyan saban-saban salebeting 7 dinten kala-kala kalih dalu ingkang ngraosaken nendra ingkang sekeca nanging dinten-dinten salajengipun ngantos meh boten sari. Kala mangsa kula caketi piyambakipun matur salebetipun ngandhut jabang bayi punika raosipun namung bingung. Ngantos kirang jejeg anggenipun ningali kiblating jagat. Raos kula ingkang sanget analangsa punika awit saking panangisipun Kanjeng Ratu Kunti ingkang surasanipun tangis punika boten saged dipun tanggapi sarana gamblang kadosa menggah kados pundi karsanipun. Duh Koko Prabu. Dereng ngantos mantra-mantra lereng panangisipun Ripaduka Kanjeng Ratu Kunti kasusul pamotaing garwa anem nenggih Yayi Madrim kados kirang lila menawi kula nyaketi dhateng Yayi Kunti ngantos kula persajani bilih raosipun Yayi Kunti dhateng Yayi Madrim punika boten dipun anggep satunggaling maru nanging dipun anggep kados kadang tunggal Yayak Rina. Hananging pinten-pinten pitedah tuwin pangocap kula dhateng Yayi Madrim namung dipun tanggapi sak sekecanipun. Dereng wonten bab ingkang nedahaken suraosipun kedah tresna dhateng Yayi Kunti. Duh Koko Prabu. Mekaten menggah lelampahan kula kados pundi prayogining lampah tuwin margi menapa ingkang kudah kula tempuh Koko Prabu. Inallah. Jagat Dewa Bathara Bathara jagat. Yayi Prabu Pandu wonten timbalan ing adawi. Mekaten menggah lelampahanipun Yayi Pandu. Mbok menawi namung sami. Mbok menawi namung sami. Kanjeng Ratu Mahira lan Kanjeng Ratu Badraini ingkang rinten dalu tansah kula pethokaken ananging boten namung menika ingkang mbakyu kekalih menika ugi purih nulat dhateng lekasipun Yayi Prabu Pandhu anggenipun ngrupunaken garwa kekalih. Jebul pinten-pinten tepa tuladha dhateng garwa kalih punika namung dipun tangkep dhateng tangan boten dipun tancepaken dhateng raos pangraos. Nggih Mbok kados mekaten. Sampun kinodrat para priya ingkang anggadhahi garwa langkung setunggal. Menawi kirang saged andhum katresnan menika rina wengi namung dados hawa. Sampun kodratipun. Bab menika kula namung suka pawarta lho Yayi dhateng Yayi Prabu Pandhu. Tak nanging ngaten Yayi nanging ngaten.
Jebul ingkang sampun sami ngrumaosi tinitah priya menika mboten namung ngendhelaken aku iki duweni derajat pangkat aku duwe Raja Brana nanging kedah anggadhahi reka daya anggenipun mangun bebrayan kaliyan wanudya punika sageta kados pundi boten nuwuhaken daredah rinten dalu langkung-langkung anggadhahi garwa kalih menika ngibaratipun esem setunggal punika saged dibagi kalih menawi satunggaling bab katresnan ingkang botsih wekasan jomplang adeg-adeking bebrayan boten murung namung anggegasah raos margi saking punika Yai Prabu boten ketang sak limah kalih limah atur kula menika dasaripun namung ngetaken kula menika boten mulang muluk dateng Yai Prabu Pandujer nyatanipun nasib menika nggih sami ajrih kalian bojo niku sami Yai Gondomono piye miturut ucapipun kakang iki bener apa luwih nuwun sewu kula menika suwita kados pundi kemawon tetep kula dherekaken ya nanging kuwi patih kuwi kudu ngembat ucapku mau bener apa luput kula menika patih Ngastina sanes patih Mandura ya nanging iki dudu bab negara Ngastina lan Mandura nanging iki sapa temoning kulawarga kula namung mrihatosaken Kanjeng Ratu Madrim. Lho. Lah kok kuwi? Seprika sepriki dados garwanem kok mutungan. Aja ngono. Yai Pandhu lagi kesengsem, ya. Dadi aja kok rembug apa apane bebasan wingko katon kencana. Ya kaya mangkono kuwi jenenge resiko. Duwe bojo luwih saka siji. Kowe sok ben duwe bojo luwih saka siji ora? Garwa setunggal mawon rinten dalu mungkin godhog wedang ngono. Mekaten Yai Prabu Pandhu. Saking lelampahan paduka Yai Prabu menika ndadosaken pacoban tiyang ingkang badhe nampi kanugrahan agung saking Gusti kang anyipta jagat. Para brahmana, para nimpuna, para sewa sugata, para kiai, para ustad, para habaib menika sampun ngendika bilih among janma pinilih ingkang kuwawa narbuka wiwaraning kaendahan saking kasusahan. Kula bali sepisan malih. Among janma pinilih ingkang kuwawa narbuka wiwaraning kaendahan saking kasusahan. Tumrap kula lelampahan ingkang sami sinandhang dening Yai Prabu Pandhu menika sageta dados ajang mesah mesu diri ngandhelaken rasa kapitayan lan iman dhateng Gusti kang akarya jagat. Tumraping pacoban ingkang sinandhang dening Yai Prabu menika paduka Yai Pandhu ampun mendha paduka ampun gresula paduka ampun analangsa ananging Yai Prabu kedah semangat kok aja guyu Gondomono aja guyu iki sastraku.
ning kene iki ra iso udut malih celometan tekan ngendi-endi. Mekaten Koko Prabu. Nggih. Pitedah ingkang sampun kasrat ing Weda Luhur menika ngandharaken bilih gempaling tembok saged tinambal sarana labur rengkaning reksa saged pulih srana sinopak nanging menawi glagat gempaling kawibawan saged pulih bilih Yayi Anacak Tarak Brata kangge mepermu baling Pancandriya meminta sih nugraning Gusti supados pikantuk pajar tumrap paduka Yayi Prabu Sumarambah para kawula dasih praja Ngastina siang pantara ratri hamung cepo pulon anoyan kaeksi kila katur Kang Cundha maneh prasasat ragen ulun kang sumambah wing padanto Prabu miang kagungan to singsim asap sampun prabdi katonas topukulon teng Sri Narapati Rama dewaning sun Koko Prabu padang tetrawangan raos ing manah kula kados dene tiyang ingkang lumampah ing wanci panglong kepapak obor sewu menawi jagat wonten paduka kalih kemawon kula kinten boten badhe wonten tiyang jejengilan wontenipun tetunggalan lair batos lho ampun ngaten kala wau kula sampun matur bilih kula menika mboten badhe mulang dhateng Yayi Pandhu jer jengandika Yayi Pandhu punika anglangungi pun kakang ing samu kawisipun inggih kawiryan inggih kawibawan kanuragan jaya kawijayan menapa malih menawi dipun runtutaken
menawi dipun runtutaken silsilah paduka menika estunipun langkung sepuh katimbang kula. Kok saged Koko Prabu? Kedahipun kula nyebut dhateng paduka menika Yayi Kakang. Kedahipun kula ngakang dhateng jengandika Yayi Pandu awit Kanjeng Rama Kunti bojo menika menawi dhateng ingkang Rama Kanjeng Penemban Abiyasa menika ngakang. Nanging gandeng paduka mundhut kadang kula estri pun Kunti. Nggih sampun kula nglenggahi dados sepuh mawon. Mboten kok kula kepengin dipun sungga-sungga menika mboten nanging kok sajakipun mekaten runtutipun. Nun inggih Koko Prabu. Kula ngaturaken agunging panuwun awit sampun adamel lereming manah dhateng ingkang rayipun Pandu. Menawi wonten lilaning penggalih paduka Koko Prabu kula dherekaken pinanggih kalian Yayi Ratu Kunti Talibrata wonten ing kedaton. Inggih Kanjeng Pak. Sampun mataun-taun kula boten nate pinanggih dhateng Yayi Kunti Talibrata. Mbok menawi anggen kula ametuhi dhateng Yayi Kunti menika dadosa srana tamba anggenipun Yayi Kunti Talibrata nembe nandhang bingung linglung kados mekaten Yayi. Inggih Koko Prabu. Yayi Gandamana kula wonten dawuh sinuwun. Sawise jeneng ingsun pinanggih kelawan Yayi Kunti saka keparing ingsun bakal nindakake tarak brata. Jeneng ingsun bakal lolono oning wana nindakake tapa ngrame lolono leladan sepi kang mangkono ndak jaluk borong katentremaning praja. Aja nganti ana satru mungsuh kang ambebidung api ruwang trenggiling ngapi mati. Kawula nana nggih dhateng sendika ngestakaken dawuh. Sebab biar katalika wau purna sabdaning sang nata. Tanggap para mban cedhi ya makarti jejibaning sowan-sowan. Regedeg kondoring sang katon kaya kabarabake mari.
Thank you.